malah ngerti nyunang kene sampai sini do kena ku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dede, mama nunggu mak. Waalaikumsalam. Niki mama ngarep. Nah, gimana bang melar kayak gitu lah. Hari anaknya aja ngomongnya ngendi bu. Mbak, jenengan mengerti Ibu Sundari nanti? Mbak, bikin ibu maringin nanti. Ini bisa sini sih. Oh, betah. Kain sana biru depan. Oh, Mbak Sundari. Aduh, jen malah ngerti nyunang kene sampai sini do kena ku. Nyuwit ku, jen ora duit man. Oh iya, Mbak, iya. Iya, Mbak. Mereka caranya amarin dijajal umpetan. Ayo mikir iki ledeng nang mburi pedot. Bleber banyune. Kepriwe angsurane? Anu ngaburane bu, anunya urung gesek. Muka sore tak jujuk gendanya kena. Tarikane muka sore bae, kepriwe bu lah. Wong anu bojone yang kirime sore. Ngerti bayarane bojone yang sore. Punya tuh jajanan. Anu utang pun warung gua anu sewu toko 500-an, gua ail. Temenan apa sore lo? Banyak ini maning. Oh. Iya, temenanku sumpah. Sumpah kok sore bu temenan, orang ngomboni. Lu ora kepenak karo jenengan lah. Ya wis sore nyong ini maning bu, tak tunggu lo ya. Mesti sisu kene kok nanyong kan kayak kok sing iki dirawat. Dirawat menang nyong mlayu kayak ini kesuwet kok ngono. Mas ora hak